Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para sederek sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, kakung putri, khususipun para pejabat pemerintah baik sipil maupun abdi, para kiai-kiai lan para ulama-ulama, sederengipun kawula badhe nglahiraken gumun kula para wong nglahirake gawok kula mengeng ingkang kula gawoki menika wong pengajian wonge kok semenaki ingkang kula mengeng ingkang kula gawoki menika semene akeh iki apa menusa kabeh apa campuran liyane menusa. Lah nek menusa kabeh masa kok semene akeh. Lajeng liyane menusa ki sapa? Biasane sing diarani sirolah porsedo. Kula niki yakin nek kecampuran sirolah niki. Ora mungkin nek ora kecampuran sirolah. Sirolah mana sinten? Sirolah ni malaikat. Malaikat sing mendo menuso. Mergo sing pun ngaten nika. Bayu wong wis menake iki pi. Nganti deg-deg aku. Lah kudu mana depan karo malaikat ya medeni wong ta. Keliru sithik dijewer jarene. Mungkin bola balik para bu. Angger umat Islam ni kuat arep oleh nikmat sing gede biasane cok ono tandane game ni ku sirolah melok medu. Wiwita zaman Kanjeng Nabi perang Badar penjenengan boten menangi tok. Balane Kanjeng Nabi namung 313. Lho kok iso ngalahno wong 1000? Lho, ora cocok tadi pikiran nika. Wong siji rebut 3 jarene. 1000 menika. Lho kok iso menang Kanjeng Nabi? Mergo ditambahi bola sirolah. Mila lajeng dipun ngendikaken kamim fiatin kolilatin gholabat fiatan kasirotan biiznillah ora pisan ora pindho golongan sithik iso ngalahno golongan akeh biiznillah sarana izine Gusti Allah miturut setengah tafsir biiznillah niku sarana malaikate Gusti Allah. Rawani sembrono ngomong menika. Ene ngomong karo wong ngono, diapus-apus sithik ra apa-apa. Lah ngomong malaikat, mati aku. Mutlu mati ini orang dasare rawani. Poros iki. Lah bos sing ndi sing sirulah iki? Bos sing serbanan, bos sing kopiah. Bos sing gundul, bos sing mudawaran, mboten ngerti. Lomohnya kakak wedok, lomohnya mendok kok. Mendok lah oleh mawon.
Wongke kali medulo mawon gelem medo wedo. Mungkin kiai kali medulo kenawi Banten damle medo wedo ajeng salaman ora sedo. Lho kok wedo? Bener to. Kula piyambak niku terose nggih, terose. Terose lah kula dhewe ora ngalami. Terose nggih cok medo wedo kula niki terose kok ya ora. Para sedaya. Niki gawok kula. Lajeng gawoke wong. Gawoke wong sak iki nggih. Kula ngajuk ngomongi sing ngomong bangsane Wildan napa menika anak kula. Ngomong ngeten. Wah, tibane Kiai Anas kula karo Kiai Mahzum kok keramat. Keramat. Wong ditinggal mati bapake kok santri niku semono aki. Nganan rapat bae kok semono aki sing teko. Gawu aku. Ngomong kali kula. Kula mendel mawon. Ning sak benere kula piyambak boten gawu. Sing bab menika. Larane nek Kiai Anas keramat. Nek larane ke Mazum keramat. Kula boten ngandel. Omong kosong. Lah yo wong anak saya kok keramat wong santriku kok. Keramat ora aku. Lah ngene Pak. Sampun pantes keramat niku kula, aku ora keramat e. Gaya anak arep keramat, ketemu pirang perkara. Lah ngene Pak. Sampun pantes keramat niku kula, aku ora keramat e. Gaya anak arep keramat, ketemu pirang perkara. Lah santrine kok akeh. Nganakno rapat kok akeh sing teko, sing keramat mboten Kiai Anas. Orang Kiai Mahzum nanging sing keramat sederek lanang kula nggih menika Kiai Nur Fatoni. Niku sing keramat, iki nek keramat gandul. Ora tirakat gek kapan Kiai Anas kok keramat iku? Ora tirakat gek kapan Kiai Mahzum kok keramat niku? Lame Kiai Nur Fatoni pancen member. Kula menangi jamane pondok. Ora tau sembahyang nek ora jamaah. Senin Kemis poso. Sarapan ora tau. Kentang. Dahare trimo gombel sego karo sambel. Kamle kula godho piyambake kok. Kamle kula godho, wong kanca kula teng pondok ning pinter piyambake. Nggih. Biyen nami Alit Subandi. Dileh kalih guru kula Kiai Khalil Zubaidi. Bareng kesah kaji Nur Fatoni. Nur niku cahya, Fatoni niku cerdas. Ora ngaten to. Kula dereng nate tumun kanca kula sing khusuke kaya Kiai Nur Fatoni mboten ta. Mpun ta sing luwih tuwa sing sithik ora ana kaya ngene. Mulane dadi lamun duwe anak pinter iku ing pun pas to. Pas. Kramate gandul. Wong dadi kiai terima pinter malah iso dadi kiai pinter mboten saged. Mboten saged. Kula dhewe niki para sedaya, kata sing ngarani keramat tapi ya kliru. Sing keramat niki mara tuwa kula. Kiai Khalil. Aku ora dadi mantune Kiai Khalil, ora dadi maklar untung persedaya. Tenang, tenang, tenang. Anak mulia
niku sapa amale wong tuwa. Kula piyambak sanange rumangsa aku saiki ne mulya alhamdulillah. Kono kene nek ngundang aku al mukarrom. Salaman oyo-oyoan. Ana apa ning tanganku? Kula rumangsa iki amale wong tuwa. Barokai wong tuwa oleh tirakat. Barokai wong tuwa oleh donga pergi. Jadi ampun dadi kiai ten rumangsa wektu aku saiki ni keramat lele. Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam saged dadi wong mulya kajen keringan pendungane Nabi Ibrahim. Ora Nabi Ibrahim ora ana Nabi Muhammad tanggung. Iki dhewe Nabi Ibrahim sing ndongakno niku mulai jaman asura enak mundhung Nabi Ibrahim. Das undi. Nek kagene Nabi Ibrahim ndonga ora Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Ibrahim menika apa rawuh? Mulai damel Ka'bah niku pun ndonga piyambak. Rabbana waj'alna muslimaini lak. Kula kali Ismail Gusti. Saman dadosaken tiyang Islam. Dadi wong Islam. Ora kadhe dadi ketua NU boten, dadi wong Islam. Rabbana waj'alna muslimaini lak. Wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak. Zuriyae didongakno. Lah metu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan tegas Nabi Ibrahim matur, Rabbana wa ba'ats fihim rasula. Putra. Dengan Nabi Ibrahim Nabi Muhammad yang tak berpendung kawit timur angon medus ini angon medus kundang kelantung angon medus jadi jinting jintingnya aku tolip sedih terus kawin tu rondo terus suget tak kolok terus jadi Nabi. Kenapa Nabi Muhammad jalur jadi Nabi? Bahkan Nabi Ibrahim saya nyewon Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum. Turuti mekaten iki Kiai Nur ndonga. Ya Allah, paringi anak sing soleh Gusti. Metu tenan. Ngeten nggih, metu tenan. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba wa arinal batila batila warzuqna tiba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin.